mboten klentu. Tenan. Para leres menika tapel wates wonten Padepokan Toyarum. Iki tiwas kebenaran. Yen pancen iki wis tapel wates ana ing Toyarum. Ning sadurunge aku wis sapa? Dipun wanuhaken nami kula Den Masih Bagus Haryo Pramuji. Den Masih Bagus Haryo Pramuji. Murid utawi siswa saking Pertapan Toyarum. Murid Toyarum. Nggih. Tenan. Nggih. Pramuji. Nggih. Wah, kaya Rano Karno andeng-andeng. Iya. Nuwun sewu. Menawi kula nitik sandang pengagungan panjenengan kekalih kados piyai ingkang gadah pangkat derajat. Bener. Menawi gadah asma sinten wingking saking pundian kersanipun menapa? Jenengku RS Sutresno. RS Sutresno napa niku? RS itu Rumah sakit. lah. Lho jeneng kok rumah sakit? Ngomong rumah sakit sapa? Kandhake RS itu sapa? Rasane menungso. Jaga bayi. Lho aku rasane menungso. RS Raden Mas. Oh Raden Mas. Saka Parangkencana. Raden Mas Sutresno. Patih. Patih saking Parangkencana. Lajeng ingkang setunggal RS Trogerjo. Raden Mas Trogerjo saking pundi? Padha wae. Parangkencana. Wigatosipun minggah wonten Pertapan Toyarum. Pengin tinemu lawan Bapak Resi Pramujo. Wigatine mung pengin nanjehke beneran orane. Yen to ana ing Pertapan Toyarum ana wanita kang sesilih Sri Asih. Leres Tenan boten klentu. dadi tenan. Nggih. Mergo apa kabar sing kawentar ana ing Parangkencana. Sri Asih iki ayune pindha kaya dening widodari. Iku bener apa? Tenan apa ora iku? Boten klentu. Leres. Sri Asih kuwi kaya widodari. Nggih. Tenan. Nggih. Ampun medeni wong. Aku kira medeni. Lah, Sangkaku ki gumune tenan. Kaya apa ayune Sri Asih? Yen dicandra wae. Menawi dipun condra wonten alam kadewan. Alam kadewan. Kados Betawi Dewi Sri. Kaya Betari Dewi Sri. Nggih. Ning alam kadewan. Nggih. Cocok. Yen Ning alam pewayangan. kaya Kados Dewi Sinta. Kaya Dewi Sinta. Nek teng TikTok mboten saged pun diblokir. Dibuka neh. Pun. Wah, saged live kula. Yen ana alam wahyu manggala kaya sapa? Kados Diajeng Tata. Wih, Tata. Nggih. Wih, bener. Nggih. sing kulite kuning nemu giring. Nggih. Sing bodine semelohe. Yes. Sing kaya tata kuwi Nggih. jebles karo Sri Asih. Ah, nggih. Yen soleh wonten alam dangdut. Ning alam dangdut kaya sapa? Kados Salma Novita penyanyi dangdut Jepara niku. Salma Novita. Novita. Nggih. Blas ra roh aku. Wah, Wis ngene wae. Jalan. Pramuji. Yen pancen Bapak Pramujo duweni anak Sri Asih. Saiki aku pengen ketemu kelawan Bapak Pramujo. Munggah ana ing Toyarum. badhe kepanggih Bapak Pramujo. Siap. Mangke rumiyin kula teng mriki sampun diutus kalian Bapak Pramujo. Sok sinten kemawon boten dikeparaken munggah wonten Pertapan Toyarum. Dadi tenan. Nggih. Iki sapa wae? Sinten kemawon? Aku iki duweni pangkat. Boten mawas. Sing ngono, prajurit.